wedi diutang kok lek ero ya. Ora, kok ero bayaran diutang tanggane. Slup. Barane ngawut. Tapi bone pasti barane ngawut. Tapi ora ngerti kok kae meneng kirong. Kan dia admin. Kan bayar admin aku ora ngawur. Tak eling-eling dhewe. Kliru-kliru 100 paling. Apa grill lho? Nanti tempe. Oh, tempe tak senang-senang lah ini tak iki terni paling barang nih. Kerja. Yo kerja. Oh, ala alasan ora ngono. Kari siji. Wake. Tu kuwi. Oh, yo kuwi. Kalau tempe dhewe ngene iki. Lho, jare wis terni ya ne. Ya dicelek tempe. Ini terni anak wae. Kuwi. Sekadung isin. Cair ya. Lu ning Malang. Oh, njebuk truk kae ya. Fusune. Guys, padha di dhewe mari. Dene kok kok dadi aku guys padha di sini. Wis padha di sini. Wis menisan wis yo. Minakku dhewe iki. Lah ya menisan wis gak bingung. Wis baraka kaya ya. Ora. Kadang iso repot. Nek kawan dagangane rame bingung. Dari tak kok fusone gambar apa mben iki? Gambarku no. Tangga. Akhir nih, itu mben Senin dikir nih. Wis arep dikir nih. Arikin balik mana yang Malang mana? Malang mana? Di konsepnya podo mbek sing truk putih-putih. Iya truk biasa, busuk biasa. Busuk biasa. Kayak kan kayu. Iya berarti tetap full stiker, Pak, ya. Iya, tapi kan dicepot kena. Heeh. Cek kena ke sumber sewan. Arung dijian, lan dije enggak truk. Boleh PC. Oh. Aman. Lurus, BM-nya akeh.
Maksudnya anu, gawe panggung. Gawe panggung. Gak. Ora lek. Monggo 16. Oh, gue lagi gawe acara live-live ning lapangan. Lapangan kan ora perlu kendaraan loro siji cukup. Berku gawe panggung-panggung koyo HRJ ning Karanganyar. Langsung kena panggungnya. Nah, karnaval, contoh karnaval kusum. Iya, solare lebih ringan lah yang satu kendaraan kan. Kalau yang ini kartu barang dokong balen lewat Jakarta Mutar. Ekspedisi. Ekspedisi. Iya kena kayak ekspedisi lah. Paket rolasap kan sak muno, sak jenset-jenset itu masuk. Ekspedisi ini bang. Sini sulit lah. Kon BP ya. Tak kok sing senior. Tak kok abai.